sora ing prajurit sora areng sukinel laratinoto baris waratanyo kondang satuhu sangkut bebelo praja mewah sang ratu tumbak pedhang kang ginarya junjung raharjane negeri Srumawayut sang Narendra Gura rupa mangesos kadhe angin pang sembal kaprapal selo kaplesan sato lumayu mangungsi kagyat kagurata den joko-joko bumi menghantarkan semangat menjaga nurani menjaga generasi memberi arti pada negeri teruskanlah langkah dengan jiwa suci setulus hati kobarkan semangat dalam jiwa yang membangun. Beri tangara budhaling wadya sangkut gumrakut brantasing angkara murka ben beri tangara budhaling wadya sangkut gumrakut brantasing angkara murka tangara budhaling wadya sangkut gumrakut brantasing angkara murka
Solang warga setuju. Siyaga pratangkama soreng wadya unggul yudha siyaga pratangkama unggul yudha siyaga brungkat kimpul harjane praja siyaga tamtama soreng wadya unggul yudha siyaga pratamtama soreng wadya unggul yudha siyaga pratamtama soreng wadya unggul yudha Laksana Agito.
desane ayem tentrem patani mesam-mesem desane kemari paposo kami podo podo selemu-lemu sing duwe goyang-guyu pepeke podo ngandhok Sloko-sloko padha-padha ela-elo sirama anyang kutha le-olehe payung muntha Turi putih ditandur ning kebon aku Turi putih ditandur ning kebon aku ana plerek tipe nyemplung kok ira kembangi apa kok ira kembangi apa kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu ayo kanca padha bersatu dikena carane maju Gus. maju-maju teko semaput kaya bakule Wineh Sentul wae. Iku gak payu lho. Payu apane aku rono-rono mau gagar kabeh. Tenan po? Heeh. Weh, iki wak dhewe timbali rene rak ya memprihakan dalam acara Syukuran brayatan. wis brayatan. Ha ini jare kae cok nek wong bodoke wong badanke jebulane nyebutke brayat. Oh, ngono ya. Ana sugeng, Oh, ana riyadi, ya bener. ana izin, Oh, ya, ana izin. slamet. Nah, ya sing penting udah selamat, ya toh? Ndongak-ndongake wae kene sing do pokoke usaha segalanya lancar. Amin. Apa yang diinginkan tercapai. Amin. Watuk barang. Iki pumpung ndarane gurung teko. Wak dhewe bebas. Bebas tanpa aturan. Wong masalahe nek wonge rene wis galak. Kepiye-kepiye? Wah, Ngono. Kok iso? kok kaya asline geden brengos. Wedi ya? Muwet nek karo bojone wedine pol tenan. Winginane aku rono. Man, bojone nang mburine. Kepiye? Kepiye? Wis, Anu mbokmu. wedi ya? Kirane nek wong kene ora ana sing wedi karo bojone. Nek wong kene ora. Dong anu. Heeh. Do sangar-sangar. Ning nek nonton Beda. tekan omah ya brengose mriki. Angger disentak Jenengan kanjeng.
Pun Kanjeng panjenengan segugi. Gus. Gus. Pripun? Iki rasa ngene. Kuwi mbok yo sing apik sithik. Apik. Iki nang ngarepan nggon Pak DPR. Kuwi mbok sing basamu yo ditata sing apik. Ampun kula tata basane kula tak setrika barang wau. Wong basa kok disetrika. Kula lek ngeten ngertos mboten. Kalah. Saiki yo ngucapke halal bihalal sik karo masyarakat Gondangan sak kiwa tengene. Oke. Maju. Wit 1000 nggih. Sape iki sone iki saka nggon Anissa lho. Umahe kono kuwi. Tas. Halo, halo, halo. Kuwi ngopo to, Gus? Me. Oh, pas. Me nek kebablasan me. Hei. Ayo sing apik sik, sing apik. Jujur satu. Suarane ki sing sangar Rebowo lho. Kodalang ya. Cik 1 2 Wis dites ket mau mikirke. Assalam. Ketok iki wis ora pedhok karo kowe. Karing ndakir wis wae sangu kok gurung kejane iki. Digonong desane dhewe. Wae. Ya. Assalamualaikum. Ya, rampung gesek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kat. Son saking apik ya. Gemane bisa di depan. Bismillah, alhamdulillah. Ki rampung gesek kok. Wala haula wala quwata illa billah. Teruske rasa kang cengar-cengir. Mane omong-omong jaluk ngapura ki sapi. Dumateng masyarakat dusun Gondangan Wetan sak kiwa tengenipun. Ya. Hambok bilih. Kula sak rombongan gadahi dosa kalepatan ingkang kula sengaja menapa mboten jenengan kula ngapura. Kewale nyuwun pangapunten sak kata-katanipun. Nyuwun sak paring-paringe. Kok aja dieling-eling profesimu iki. Nyuwun agunging samudra pangabsami. Awit menungsa niku mboten kirang saking lepat lan dosa. Ana sing iya aku dhewe iye. Aku ora lucu kok. Kok kon pakem kok lucu. Gus. Nggih. Iki cukup semene sih. Nggih. Aku jarek ngite para prajuritku anggone geglajan. Nggih. Iki jokae cah wis. Sendika. Ora udut lekas-lekas.
Nugroho barangnya apa? Miras celuki Pak DPR wau. Pak DPR nyeluk kowe ngopo? Awahi bonus plastik sakrol. Lah kula takut adamel napa, Pak? Nggih buntel telakmu. Lah wong kowe iki ya ora sopan. Kula Wis badan apa durung karo. Wis. Dereng. Aduh, Iki ono ketiwasan Kanjeng. ono apa? Ono apa? Nang kene. Ono apa? Wingi centel entek. Entek gagar kan. Ibu-ibu sing guyu do ngempuk centul. Malah centule bojone yang gagar sian. Ngopo? Oh, ini kentang sing nek bojone. Ono apa? Kula ora ngrumput nika teng mriku. Nang kono. Nggih. Terus Liwat mriku ndakir ya blas ra ngampirke pisan. Oleh omong ora nganu ya ora ngampirke, jope gek sambatan. Iki yang gawe acara. Tegese son saka gudang. Woi. Nang kene kabeh. Ayo terke nang kene kabeh pada lumahe kene. Ayo, mesti iki dipasang kabeh. Oh, dipasang nggih. Terus teng mriku ora wonten pawongan kalih. Ono wong loro. Nggih. Ngopo? Liwat kalih tanglet kalau. Takon karo kowe bisi. Hei, wong bagus. Tak takoni sik penonton kowe bagus pura. Bagus mboten? Kok sing muni bagus iki dibayari piro karo kowe? Aku serik karo sing muni bagus. Ngopo? Fitnah. Ngerti kene raine kok ngene dineke bagus. Serik. Ayo bubar. Kok sik iki jengko jono meneh. Jono minak konser karo jono kuda lumping saka Temanggung kono. Lah bar kuda lumping mangke bapak ibu bare kuda lumpingan dhewe iki. Mangke ra malah terus kesurupan. Iki kok kasah cilik-cilik. Anu iki kan usahane pembibitan. Kula nggih tumut pembibitan teng griya. Oh yo mel Nggih, pembibitan. dumateng ibu-ibu ingkang ngersakaken bibit menungso. Kene iki pembibitan pertanian yo ana kobis, brokoli, lombok, tomat. Kula nggih cok bibit niku. Kowe bibit apa? Ya wong-wong Nek kene kan bantu petani-petani, contone kaya adewe karo cah-cah iki. Ah, nggih. Nah, kula nek nganu mriki kula merasa dibantu kok. Iya to. Kula cok utang. Malah sing utang saiki gek bayi. Ku sapa? Aku cok utang nggo nilam kono. Ah iki aku lerong ngendonge samar ditagih kuwi mau. Mulane ora wani rono kowe. Ora wani aku tenan. Kudune ra yo ngendong wong yo kancamu dhewe. Nek ngendong ya njur dobel to kok. Aku dobel. Ayo ling ngamplop karo ling nyar utang. Niki Ayo pun terus nggih. terus kuping kula. Waduh. Sing kene sing Oh loro. iya, mapan sing kene ning biasane. Ayo dilek. Niki Kanjeng. Wong loro kok ngulah ngaleh. Ah, biasa sakit hati. Menika. Sakit luka. Oh wis kok. Aduh. Wis. Wis. Kok njaluk tak tutuk. Ampun mboten. Tutak-tutuk kok tak ilang utek. Wong mboten ditutuk barang utek kula ampun ilang. Gus, miki. Oh, miki belek kira iso nyanyi dhewe. Iki lho, miki barang Hello Kitty. Lakir. Son sangar-sangar Hello Kitty. Ya suarane apik. Hello Kitty lho. Kreasi ini aja Hello Kitty.
Kapingkin toko neki bekti sun katur mring dika ya Kang Mas Riya penangsan ing Jipang panulan praja Kang Prawira Digdaya dasar satriya pinunjul sinduyutan prakawula kabeh wae pulsure layang pangalembono saka Hadiwijaya ning iki sono bajute mula padha rungokno soreng mung sethithik cacatira yang meriah untuk Soreng warga setuju.